Nuwun sewu. Nuwun mangke Kakang Adiwati. Kakang Prabu Karna iki Koko Prabu ing Ngawunggu. Mandhap saking pecrabaan pertapaning Kutha Runggu. Mandhap saking Arga Kutha Runggu. Ingkang rayipun Kartomarma kula nyadong dawuh, ya jagat mangestu ngara. Dimas Kartomarma kula timbalan. Aja kaget tedhaking pun Kakang saka ing Gunung Kutha Runggu mung arep ngandhakake sawijining perkara. Iya. Nyadong dawuh bab perkawis kabul kawusananipun Anggit Paduka. Badhe anundung dhateng Begawan Kesawa Sidhi ing Mesanggra wonten ing pertapan Kutha Runggu ing mapan ing lengkeng Arga Kutha Runggu. Koko Prabu, aja kaget sowanku ora tinampa kanthi becik dening Begawan Kesawa Sidhi. Sebab sadurunge aku matur tak sawang ning pertapan Kutha Runggu, lah jebul wis lungguh sartane wis mapan ya kuwi Anoman. Pandhita Kendali Sada, kamangka gumunku dheweke iki pendhita. Lah kok ya teko isih swita ngersaning pendhita Gunung Kengaran Begawan Kesawa Sidhi. Lajeng menapa ingkang pun patrapaken dening Anoman. Yen to Anoman gawe becik sartane Anoman nampa sowanku kanthi bener, tak kira aku ora ngawis Adi Kartomarma sak kadang Kurawa. Padha tak dawuhi supaya pacak baris. Nalika aku nundung lan Begawan Kesawa Sidhi supaya dheweke ora mesanggrah sartane dheweke ora mapan ning pertapan Kutha Runggu. Merga Gunung Kutha Runggu ingkang kebawat keperintah wongkon bumi Ngastina. Lah kok jebul tinemune Anoman sajak mepalangi sartane Anoman ingkang ora nrimake yen to Prabu Karna nundung marang Begawan Kesawa Sidhi. Sekeranjang koplak ature Anoman teka gawe runtik penggali ingsun wekasan ndadekake suwijining pasulayan kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan. Wekasan Anoman nantang Prabu Karna supaya metu njaba ditantang campuh Bidutama Bandayuda ana ing pertapan Kutha Runggu. Wah, menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng Kartomarma kula wonten dawuh. Luwih dhisik sadurunge Prabu Karna ingkang maju ning Mabaratan, sadurunge Prabu Karna ingkang bakal tegel ngruda paripeksa sartane mrewasa uga merjaya kelawan Anoman, tak jaluk kowe sak kadang-kadang Kurawa krubuten Anoman. Anoman nundurna krubuten supaya aja dadi pepalang nggon awake dhewe ya. Pun Kakang nampa dados ngursani Yayi Prabu Jaka Pitana nundung marang Begawan Kesawa Sidhi mekaten ya. Lajeng minjang menapa mangkatipun kadipun Kartomarma miwah para kadang sata Kurawa. Ora ketang sambung borcol intang tumitak dawuh supaya kowe kinen budal dina iki ning ngaten nyun pamit tambahing pangestu Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kartomarma.
manus maring jajalan gelag-gelang bumi iblis lanat ora mengkoto dhisik teko ngaglangger gancang kaya ndo mentang-mentang kaya gendi dudu wujuding manungsa nang wujuding sato kewan manara kowe nyuk Anoman Kartomarma ora pangling dasar kemara nyata suwe ora ketemu karo Anoman ana undakane apa undakane nganggo pecis barang iki kethu ya nyuk pecis ora sing nyunggeng aku nonton iki ora gagas paret ayo tak sawang wis arantak barisanmu sak Kurawa 100 cacahe sajak kaya arep ora nrimake anane Anoman mepalangi nggon marep nundung marang guruku ya kuwi Sang Begawan Kesawa Sidi lantip panggrahi tamu wasis wicaramu yo sajak kowe mau ning pecerabakan Kutha Runggu kemlewat ucapmu kowe ngregem jimat kowe wani ndelok mesti abang kowe nantang kalawan Koko Prabu Karnobasri ngawuku aku ngerti kowe arep ngundurke Kurawa ya ora ya mergo dasarmu arep mbelani marang gurumu anyar sing peparap Begawan Kesawa Sidi kuwi kowe minggat kowe ora gelem minggat apa kelakon kowe dibantangane karo Kartomarma kelakon ning kene margane matimu menungsa ora tatanan aja kok kowe nadan diwa medun aku ora bakal wedi watone Anoman dasare bener ayo saiki matna sastra jendramu Matakaji Jaya Kawijayan tumpang suh nggonmu Matakaji babu arwowo merangi tatal ngraji awu kowe ora minggat saka ngarepanku kelakon candak mestaka tak kebiri kowe mati dhisik kowe isih ndasku alhamdulillah
Nyemplung sumur kowe. Kepoe ombo. Loh. Hi, oh. Hi, aja. Hi. Aku yo mentek kowe kok. Hi, ha.
lakon dadi kelu bocane wae cocok kula apa? Kula wae catur gimana wong telu. Mbah Hasyim piye kar pripun jenengmu isawa Kartomarma piye kon ngundang apa nek ora ngundang kar mau ngoten oh ya piye mak ngeten sampeyan dawuh kula kan ngundurke Anoman heeh jebul timune Anoman niku saya tuwa saya lerosa saya tuwa saya le ampuh saya le pengkoman. Lah rumangsamu saya tua saya ngapa? Kula kinten niku nek Anoman saya tua saya ora iso ngopo-ngopo. Ibarate wong tua sakniki nek ora laku obat, hus. Ngawur ora kok nyatane sampean ngoten kok man. Ora bae lah. Kowe kalah mungsuh Anoman kawon. Nek ngono tak pesthekke nek kowe ora iso ngundurke karo Anoman. Ora ngundur kono. Ih. Mboten ngenten babar pisan. Kula semanggaken man ya. Jah kula man. Iki satama i. Mungsuhmu Anoman piye ceritane piye? Kula beto tombak. Sak keranjang tombak kula beto kabeh. Heeh. Tombak kula lepaske. Heeh. Pengangkah kula iso nembus dadane Anoman. Lah kok kalih Anoman diendani. Tombak dicandak, disaut, diuncalke kalih Anoman. Wah, edan. Lah kok kula niku teng dhuwur kereta karo nglepaske tombak diuyak karo Anoman. Terus sirah kula disepak kalih Anoman, kula gelangsar ora iling. Terus kula ajeng mlayu candak sirah kula kalih Anoman. Dies cengel kula mat wong niki pun tombok ping 3 kok yo sepriki dereng mari lorone. Terus kepiye? Lah kula gleangsar diantem kula ajeng disaut kali Anoman karo dijambak kula indho Anoman lena kula iso ngantem dadane. Terus lah kok dheweke ajeng ambruk rekane marep teng mburi nyingkur kula ajeng kula tubruk kok malah teng mburi kula ajeng bali nyandak Anoman pas teng mburi kula malah kula ditendang cengel kula gelangsar kula muser awak kula 180 derajat. Kuwi awak apa arah mata angin ngene. Awak kula iso flicker. Kalah awon. Kula sumanggake monggo. Nek umpama Kurawa mboten ensih monggo kula pun digulung mawon genderane. Dikukuti gamane. Selehke bedile bali teng negara Ngastina. Nek ngono kowe ora arep ngestake dawing Nalendra Ngastina ora? Rumangsane apa? Piye Cit? Kakak-kakawon kalah nggih. Mungsuhmu mungsuh kula hara. Kewan niku lho Man. Gajah gajah. Lala luku kula kinten Anoman niku momong dhewe. Iya. Lala kok jebul dikancani kalih gagak niku wau. Apa gajah? Nggih.
Oh, mbok menawa kae mau Gajah Setu Bondo, Cit. Lah mbok menawi nggih. Piye ceritane? Kula niku ngerti gajah. Iya. Gajah kula antem telalene. Iya. Kula mung dipidak nyek dada kula pun ngaten niku. Mengi kumat. Kumat, Man. Iya. Kuku kula mlayu rekane dicandhak kalih telalene Ora. Gajah. Nah niku wau. Wis kowe mbangane nyemelangi kok nek kowe muni gak kon teruske gajah. Nggih. Lah gajah niku wau nguyak kula, kuku kula didengkek bangkean kula. Iya. Terus kula ditelale, kula diuncalke teng dhuwur dul. Mati dereng. Lah niki kula cerita niku berarti ora mati mumungsuh gajah niku wau. Kuku kula niku dada kula disusuduk ngangge gading. Temancep mboten. Kowe mati mboten. Terus gegadinge mriku sing tumpul, dadi kula meng mencelat kula meng glangsar jalingi terus kula ditendang kali gajah. Kana mundura. Nggih. Kowe ora iso ngundurke Anoman sak rombongane kana mundur. Nggih, Man. Sapa iki sing arep mundur mergo kalah? Oh. Kewirangan, Lek. Nggih. Dirsasana nggih. Ora kok ngira babar pisan. Kula kinten niku nek Anoman ming ijen man jebul beto buta barang. Beta buta piye? Beto barongan. Oh, tak kira nek arep enek wong tanggapan reokan. Lah kok niku wau ngembleki awak kula. Kula diketak awak kula iso muser 180 derajat. Terus kula dimbruki bruk. Kula kene wah batin kula wah mudar iki. Jebul niku wau rombongane Anoman. Kae tak sawang kae mau wong telu panjenan. Nalikane mapan ning pecerabakan iki siji Anoman, loro Jajak Werka, ping telune Gajah Setu Bondo. Nah, mok menawi Jajak Werka niku, Pak. Ajan awakku jan. Ora karuan rasane. Dimbleki barongan 130 meter gedene. Edan. Kemblekan Monas. Nun. Mbok katoke dinggo le. Wah iya lali. Duh teng pundi ya, Pak? Oh lah iki. Heeh. Ora ngene ceritane ora. Iya, Man. Piye lah. Kowe kok elok to. Elok pripun? Liyane mundur perang ki do gelangsaran, do kalah, do jalingi. Do sambat sebut lara. Nggih. Ning nek kowe kok sumringahi ngapa? Hahaha, sampeyan ora ngerti lelakon kula. Lah ngapa? Kula ketemu gajah. Badan kula ketemu gajah kula ditendang. Diel. Badan kula pun aduh. Lah ngapa? Lolo man lolo. Lara nggih. Aku lho lakon tek anakal. Heeh. Gajah niku lho wak nulur nguyak kula, mergo kula nyemplung teng kalen pas kula ditendang kek kula muni aduh ngoten niku wau. Iya. Kula lah kula ngakal kula nulut kalen, Man. Iya, terus pas teng kalen kula wudo. Ucul kathok nggih. Kula ucul kathok kula terus munggah, kula kayang ngeten iki. Kowe kayang nggih. Terus gajah nyandel kula, lah kok mboten sida nelale, mboten iso gading. Mboten sida nendang kula, mboten sida midak kula malah. Itu kan gajah iso omong to niku, Man. Heeh. Malah muni ngeten iki. Piye? Wah. Dudu mungcuh iki. Codalan. Adik kelas, ngoten niku, Man. Terus mundul kaya joget dang joget-joget ki telale. Iya. Terus kowe, kula lekane ki arep joget ki telale ning emangane telale kula mung cendhek kok wau. Selamat.
Gajah ngelti kula kaya ngelti cedulule, ming paling batine iki gajah kok stunting iki. Telalene lah mundak-mundak kuwi gajah kok enek blengose niku lho. Ngawur ae ora iki ora. Menang nek ngono kuwi. Menang ning nuwun sewu, menang kula niku ngluluk tanpa belum menang tanpa ngaculake. Oh iya. Merga sangka trikmu, trik kula trik. Trik. Trik kok trik ora. Wong kula mboten iso muni R kok man. Lah kuwi ketlucut. Tanah munduran. Ning alapa kula muni iso ngundulke gajah ning Anoman kalih barungane niku mau dereng saged dundulke man. Ya ora apa-apa. Engko ana sing iso ngundurke karo Anoman sak rombongane. Bakune aku ngerti Durma Gatimbeng iki menangi aku wis ayem. Mula nggih. Kula iso menang niku 1001 lho man. Heeh. Ning lak menang kula mboten mergo kula ngalahke gajah. Mergo gajahe wau kewilangan. Iya. Mergo ngelti kalih cedulule. Iya, kula lha apa-apa kok kula pun saolah-olahane pun enten laca sing gawe ayem ati kula. Ya lepo nek nyambut gawe kula mung diplilak-pliliki. Saolah-olahane lak kula niku ayem ati kula man. Iya. Percaya ke aku gitu, percaya aku ki. Lagi nuwun sewu kalau saingane betul tembulu. Oh iya. Oh memang ceke-cake. Iya. Kulo tak be. Pun baleng. Pun kulo mah jagoan lho sampean. Wih lagi kak Kurawa ana sing isa ngundurke Anoman ke malah Anoman isih ngamuk bungung kan. Kula pasrahaken Anggara Adipati Karna. Kula terus mingkir paman. Cabang Karno mawingis-wingis katon ler landheping Trisula. Netra Markata ler kabarana. Oh, mah menungso ora tatanan. Panos maning jajalanet Anoman, kowe munyuk murang tata kowe. Nyatane Kurawa 100 ing atase kowe mung drajating kewan wujudanmu mung manara. Lah kok dadi Kurawa 100 kalah karo kapinteranmu, kaprigelanmu nggonmu olah paperangan kowe campuh Bitutama marang karo Sata Kurawa. Yo, ning tak kira kowe ora bakal iso ngendani marang apa sing dadi daya kekuataning pusaka Nalendra Ngawangga Pinermati Karna Basusena. Iki tak lepasake wujuding Kyai Kuntawijaya Danu tak lepasake ning Dirgantara. Sepisan arep tak nerke janggamu ping pindhone arep tak paske sartane tak inceng supaya kening jajane Begawan Kisah Sidi pendhita ing pertapan Kutarunggu. Anoman, kowe sak gurumu ora tekaning mati aja diundang nata Ngawangga Prabu Karna Basusena parat. Carita Nalendra Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena wis keparengan nglepasaken senjata pamungkas aran Kyai Kuntawijaya Danu. Nalika semanten kebat kaya kilat kesit pindha tandhik
lambang Jemaring Kyai Kunto Wijayandanu nempuh dirgantara eling-eling pusaka dewatan gadhahi kasekten linuwe bebasan tamake Gunung Jugruk Segara Asat pengangarsa dineraken dening cer wonten jaganing Sang Senggana nulya nembus jajaning Sang Begawan Kisawasidi eling-eling risang Rama Dayapati tilas jagoning Maradewa sigra tanggaping sasmita ngambah dirgantara nututi marang lakuning Jemaring Kyai Kunto Wijayandanu Jemaring den saut nalika semanten mulat nata ngawangga datane Murpa Radasena Gopi nyumuri pusakanira kang den rebut dening Bambang Senggana pecah kula aman pecah lho nuwun sewu Angger Adipati Karna kok ngelumpruk tanpa daya ambruk dawah kantaka menika kenging menapa Angger waduh mboten pati nduga mana maman kados pundi kula nglepasaken Jemaring Kyai Pamungkas Jemaring Kyai Kunto Wijayandanu kula lepasaken ing dirgantara pesat ing mengangah badhe kula neraken jangganipun Senggana kaping kalih badhe kula neraken jajanipun Begawan Kisawasidi nggih lha kok jebul tinemunipun Anoman menika anggenipun ngambah dirgantara sajak muter anggenipun mabur wekasan wujuding Kyai Kunto Wijayandanu sakmangkepun rebut dening Anoman dipun saut dening Bambang Senggana waduh aman kula kedados pundi mawon lah kok kriwikan dadi grejekan gegeyan dadi tangisan kaya ngene kanane ya ora maido kaya ngono le Angger Adipati Karna tawang-tawang tangis ternyatane nek ratu ngawong nggih ora gedulungan Kyai Kunto Wijayandanu ya wis ora ndedaya apa-apa iki malah mundak mung bebayani nek Kurawa isih mapan ning kene le Kurawa bali le mundur ayo bali sinapu dening soroting Sang Hyang Araka kang nedheng manjala temadaning ratri anenggih punika to warnaning Sang Begawan Kunto Wibisana
ingkang musnengga wonten madaning pacarabakan ing pertapan Candramanik lakunapita darunane wondene Sang Begawan Kunto Wibisana alamah tapa brata mesu budi ngeningaken Babanawa Sanga tansah kejawi namung meminta sih wilasaning Gusti meminta katranganing dewa Winjang punapita Sang Begawan Kunto Wibisana kapundhut kabanjut minggah wonten ing alam kalanggengan pradene mangke datan wonten sawijining sasmita saha datan wonten sawijining wisik saking para Jawata ingkang den angen-angen ingkang den nam-nam wonten saklebeting penggalih Sang Kunto Wibisana kaya-kaya ana kang gondheli eling-eling tilas Nalindra negari ing Singgala dukunanipun pramila Sang Begawan Kunto Wibisana taksih anggadhahi tanggel jawab kang dereng tuntas pramila dupi kemutan nggih bali dhateng mraptanipun Kang Putra Sang Raden Bisawarna dupi wis minggah wonten ing pacerabakan Candramanik arep-pepeh pindha sata metarangan gawe kagiat Sang Kunto Wibisana tumaraja tanpa larapan Sang Raden Bisawarna wau Pandita kang kinaryawan sepindho kondang sepatu sarinding tawang Sutama Gusti Sangga kasengan Surya Prabanya sumungsung keswa araras ruming sari samya manoksmeng sarira
sinunggi datana amrat ora mengko dhisik nggerat majakku anakku wong bagus anakku wong jentara bisa warna padha kanthi harja sak mraptanira anakku cah bagus ing singgela kapiji sowan ana ngarsaning pun Rama ing mertapan Candramanik bisa warna lono namit pasang kali mantabe tinebena kula dhewe dumawing tamang tuwang tansah pinawi ngawi dadane ring sambikala sowan kula Rama Penemban sak mangke kula kapiji sowan kula ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Penemban Kuntawi bisa wonten ing pertapan Candramanik kula wonten dawuh aja kadhati kajeron panampa ya nggih yektine blaka suta aturing pun Rama ing Candramanik wektu sak mengko anggonmu sowan sartane anggonmu ngaturake bekti iki mau yektine kowe sowan ingkang pungkasan sartane uga ngaturake bekti ana ngarsaning pun Rama uga ingkang pungkasan lho mangke rumiyin darunanipun punapi teka sak mangke paduka Kanjeng Rama Penemban paring dawuh kang kados mekaten sabab pun Rama wis antuk sasmitaning dewa kalamun tamba yasune meneh sartane ora suwe meneh wis bakal telas tulising pun Rama merga ngelingi pun Rama iki wis suwe wis mangabat-abat urip ana ing jagat raya bebasan wis marek mangan gemalaning jagat legiasi ning kahanan sartane aku wis wegah sartane wis sayah nyumurupi angkara murka sing pendak dina ora saya suda nanging pendak dina malah sansaya ndodro bisa warna tak kira ora bakal bisa langgeng sartane uripku wis ora ana piguna maneh mula kang sapa kuwi anane pun Rama nimbali marang sowanmu iki pun Rama ing Candramanik mung bakal dawuh kelawan sira supaya kowe anakku cah bagus bisa warna kelakon lungguh oning dampang cana sesulih kang Rama minangka nalindring praja negara ing Singgela kanthi nindakake laku hukum ya kuwi sama beda dana dendho banjur sak mengko malah pungkasane pun Rama njaluk pamit ngupadi marang Kang Muksuwan sejati bisa warna marata diage sak mengko bali ning praja negara ing Singgela terusno sartane lakonana apa kang dadi labuhan sarta tanggung jawabe pun Rama ingkang durung bisa tak tindakake bisa warna ana dandang sangga sabrang apa rupa-rupane laring dandang curiga mewah medang cocok wasi kula jani aja sira nyucuk Sri Satana cucukan sarap sawane wong Sukarto kamu mamuji teguh rahayu wiyana moyo Suram-suram diwangara kingking bermangus mokang layon dene langkang pemalise bakal liro layu
rajaku nggih Bisawarna wonten dawuh Kanjeng Rama Panembahan kena ngapa ning atase sira kuwi satriya arak ya mestine duweni kewajiban sartane uga duweni jiwa kasatriyan kamangka lumrahe satriya kuwi duweni rasa sartane duweni panjangka besok apa to satriya bakal mundhak derajate mundhak pangkate sak ora-orane mengko kebawat keperintah sawijining negara kamangka sira anakku Bisawarna tak pasrahi triman negara ing Singgela iki supayane bisa neruske apa kang dadi tanggung jawabe wong tuwa menapa inggih badhe kelaman kula gesang kamangka kula ngemban kawula sak praja negari ing Singgela kamangka kula mboten pun tenggani lan kula mboten pun amping-ampingi dening Paduka Kanjeng Rama Panembahan lajeng samangke badhe kados pundi lamah kula Rama menawi mboten pun tenggani dhateng tiyang sepuh sasar susur lampah kula wis aja ngucap sing kaya ngono sing jeneng omongan kuwi tanggung jawab yen to sira anakku Bisawarna batal dawuh wong tuwa kuwi teges sira batal marang apa sing dadi dawuh Gusti iya lakonana tindakno aja pati-pati kendhat nggonmu tansah nresnani lan ngayomi marang kawula senajan to wong liyan gedrayan yen to duweni labuhan tumrap negara ing Singgela paringana bebungah sarta ganjaran kang sakmurwat nanging kosok balene nadyan to kuwi mitra rawang kadangmu utawa sedulurmu dhewe nadyan kuwi atmajamu nanging yen to duweni kaluputan tumrap praja negara ing Singgela Hayiwaja inggih ringa-ringa paringa pidana kang sakmurwat marang kaluputan sing mesti tindakake wis Bisawarna budhalo kandhi paripaksa ikhlas manah wae lan batos kula nyuwun pamit Kanjeng Rama nderekaken tindakan karo Paduka nggih nyowo padi margining kamuksman ya aja nangis disapi luwih Lilan ngono kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Paduka Kanjeng Rama Panembahan ingkang pungkasan Kanjeng Rama Pandhita kinarya wangsit pindha kombang isep madu sarining tawang walah nggih anakku Bisawarna ya mung tak pujekke sak kunduripun Rama ing Candramanik kowe bisa lahir batin sartane kawulamu bisa sengsem sartane bombong merga sangka kowe kang madeg Nalindra oh lha iki apa iki sumunarti jane Sang Hyang Tata Kalana
Galono galaya takut maringkut siung nyokang mawingis wingis Kurara pare kagiri-giri sindung rewot bayu bajra adalah kece-kece wali kece setan wali kupir bujeleng-bujeleng iblis lanat padha cekan ora menggoto dhisik tak sawang iki wujude pecrabaan ya pertapan lah kok dadi sumunar tejane nyulapi mripate Kumbakarna sangka bingung kungkon Kungupati dalan kasuwargan mergo aku diapusi karo Kakang Dasamuka iki pertapan apa iki pangaribawa apa sing dadekake aku gumun setahun jengleng serenjeng weruh pertapan iki aduh Kakang Mas Kumbakarna mboten pati nduga mono kula kinten menawi bangsaning Jem utawi bangsaning Bajul Barat ingkang marap wonten ing pecrabaan Candramanik Kakang Mas Kumbakarna mboten nginten babar pisan bilih ingkang marapta wonten mriki menika sukmanipun Kakang Mas ing panglebur gangsa Gusik penemban kowe kuwi sapa lah kok dadi nglumpruk nyekel wulu cumbune Kumbakarna nuwun sewu menapa Kakang Mas Kumbakarna mboten kemutan lan ingkang rayi piyambak adiku sapa kula ingkang rayi singgala ing pertapan Candramanik kula pun Gunawan Wibisana Kakang Mas Gunawan Gunawan aduh adikku di Bengawan Gunawan oh iya Gunawan dan pinggiring Gunawan jenengan menika kok malah kowe arep nangis ora sida mergo aku ngecul iya nuwun sewu teka tedak saking kasuwargan mandhap wonten ing Marcapada mudhun saka swarga telek wae lho paduka menika sampun manjing pancaka suci mlebet alam kelanggengan swarga loka sing ngomong sapa kowe ngomong aku medhun saka swarga entut virut apa piye lho liripun menapa Kakang Mas sing andika paring jauh kados mekaten walah Gunawan kowe ora ngerti yen to aku ngasih kekalangan Malaya kaya ngene kananku mitri jagat tau gentayangan mergo aku iki durung entuk dalan madang nalika semana aku lan Kakang Dasamuka mapan ana ing swarga pangerantunan tak kira nek kuwi wujude swarga sak nyata ya swarga loka ya kang winastan alam kelanggengan jebul tinemune papan ngaran swarga pangerantunan kuwi mau aku diapusi karo bantongane Dasamuka wae jebul kuwi mau mung papaning para sukma ingkang isih akeh dosane kasan urung bisa entuk dalan madang Gunawan aku tulungono Gunawan kan samar mamoring sukma sinukmaya winaya ing asabisine bandalanging kalbu
pambukaning marana taren saking liya layape ngalu pindha pecating sumpena sumusupe ngrasa jati ya jaluke tulung mah delek-delek nuwun sewu Kakang Mas iya estunipun kula badhe matur nanging kula mboten sekeca awit kula ajeng menawi jengandika Kakang Mas Kumbakarna duka kalaning Kang rayipun Kuntawibisana. Sak sengit-sengitku karo kowe aku ora iso nesu karo kowe. Dadi kowe omong ngopo kowe datani rasa perkeo. Nek cara aku nek ana perkara apa-apa sing tak aturke karo wong sing arep wenehi ngerti kuwi nek ora tok aturke kowe ora rumangsa tentrem kuwi nek cara aku dene caramu beda ya wis ora apa-apa ih estunipun wonten dasar lan wonten jalaranipun apa ingkang dadosaken jengandika Kakang Mas ing manglebur gangsa dereng pikantuk dalan ingkang madhang. Apa sebabe apa lan dasare apa? Jengandika kemutan menapa mboten? Nalikanipun tasih sugeng wonten ing negari Ngalengka. Pendak-pendak dinten pendak-pendak dalu. Arina wengi jengandika Kang Mas Kumbakarna menika namung nindakaken tapa. Kamangka nek tapane menika tapa lumrah. Nanging jengandika Kakang Mas Kumbakarna menika nindakaken tapa nendra. Yo mergo saka aku sumuk satane aku wis gedeng keburu sengit nyumurupi angkara murkane kakangmu sing aran Dasamuka kae aku wis mangkel aku wis jeleh nyawang angkara murka Lungbaya tinggal turu wae bangane aku mung ora melu mangan nangkane ning gabul purute melu klepetan dosane kakangmu Lungbaya aku laku tapa nindra grawan. Nah inggih menika ingkang dadosaken jalaran awit jalaran saking jengandika lampah tapa nindra ingkang nglangkungi dhateng cacah limrah menika dadosaken jengandika Kakang Mas Kumbakarna mboten saged netepi darmaning agesang kanthi lair lan batos kanthi leres lan kanthi becik. Oh ngono iya banjur aku kudu kepiye seranane ben aku isih entuk dalan padhang sak mangke kula aturi ngupadi wonten pundi dunungipun satriya kon goleki wujuding satriya ih satriya ingkang gagah pideksa godhek waksi mbarjaja satriya menika mboten saged basa mboten saged tata krama sapa jenenge nuwun sewu naik kula sebat kekasihipun satriya jadi patipun Raden Harya Werkudara. Oh njaluk pamit kula. Nalika semanten Ustatan wonten ingkang den penggalih malih nenggih Sang Begawan Kuntawibisana kaya-kaya wis arep telas tulise Pandhita Candramanik wau pramila sigra angarajut hawa papat mejel saking angganing Sang Begawan Kuntawibisana. Mongari golek dalaning pati tak kira sampurnaning uripku bakal ana sing dadi lantaran ya tak upadine aku bakal mlaku mengulon tanpa mandeg yen tok ana wujuding papan dunung
ingkang sumunar cahyane gawe sulap penyawanging Begawan Kuntawibisana ya ing kono dalaning matiku. Mbel gagak sadulita mbel ndara kula ndara Janaka mun rawuh wonten ing padukuhan Karang Kadempel niki sampeyan malah nyusul anak-anak kula gojek Tengrara Bandara Kakang Semar wonten dawuh aja kaget Sartaja kaduk ati kajrot panampa Sartaja duweni panyakara bawa yen to Arjuna sumusulat majamu gojekan ning Raramba aku arep duka babar pisan ora Kakang nanging sejati aku wis kawit wau mapan ana sak pinggiring Raramba ngedoh saka atmajamu pengangkahku supaya bisa krungu gegojekane para panakawan kang sak temah gawe bombong sartane gawe tentrem rasane atiku. Oh terus piye? Ndara Janaka seneng karo li awake dhewe do gojek mau. Pripun Ndara kesan dan pesane ngrungokke kula leh do gara-gara apik Bagong. Alhamdulillah. Ya mung mau sing keri dhewe. Nggih. Wong lanang mau kok ndremis. Sing pundi? Kae wiyaga apa dudu? Nika wiyaga. Ning kula sakniki ajeng elek-elek pun mboten wani, ajeng ece mboten wani, ajeng alok mboten wani. Sababe apa? Nika Maha Guru teng Jakarta. Ning jane nggih mboten napa-napa, guru niku rak teng pertapane mriko. Iya. Nek sakniki pun teng mriki nggih dadi andhahan kula. Ngawur iki ora. Guru niku rak nek teng pawiyatan to, Den. Iya. Nek melu kula nggih dadi gedibal. Wah. Ora gleleng. Iya. Mung sak aku kok. Maha Guru sing ngetut. Badhe nggadahi kersa menapa, Ndara? Aku arep nyadong tumuruning kanugrahan kengaran Wahyu Makutha Rama Kakang Tudana ngendi dununge Kakang Semar. Ya tangening ngalangjuan arep pandan moncar tenon lera kakonang soram sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga dasaring mangsa katiga kok sampean kok malah mpun tanggap ing sasmita kamangka kula nembe mawon nampi pasumpenan sasmita saking dewa sing dewa ngandhake nek dewa arep matedhake kanugrahan Wahyu Makutha Rama lah kok sampean malah mpun tanggap nggih gandeng sampean kula kinten lahir lan batos Ndara nggenipun badhe ngupadi Wahyu Makutha Rama monggo kula tuduhke dalane lon-lonan mang derekke mang melamah teng burine Semar ben ditutke karo anak-anake Semar Ndara. Semare koden prayetna semuriren kok balik ditiyane kantayane Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahe latar
sinunggih tatanawrat senggana ya Anoman kula wonten paring dawuh penemban sesemban kula inggih guru kula ingkang dahat kula pundi nimbali kalan sawanipun ingkang abdipun Anoman ora mengko dhisik senggana wonten timbalan teka gawe kaget tias manahku lah kok teka dadi kowe masrahke wujuding pusaka kamangka ora pangling iki wujuding pusaka kagunganing Prabu Karna Basusena Nalendra ing Ngawangga iki lah kok teka mbok aturake ana ngarsaning Begawan Kesawa Sidi Anoman duh Mremban sesembahan kula kawin ngono samangke pusaka mriku badhe nyilakani pusaka Kuntawijaya Danu mriku badhe damel cintrakanipun sesembahan kula ing pertapan Kutha Runggu awit kula wau kula nyumurupi bilih jatosipun pusaka menika badhe pun neraken jangganipun ingkang abdipun senggana lajeng badhe dipun tamaken wonten jajanipun sembahan kula pun Penemban Kesawa Sidi gandeng kula menika tanggap marang sasmita ingkang dumadi tumuli kula saut wujuding pusaka menika nulya kula aturaken wonten ngarsanipun sembahan kula ing pertapan Kutha Runggu pun Penemban Kesawa Sidi nggih sesembahan kula nggih maha guru kula Penemban caca muntap ler kinentap tuka yaya sinepe caca bang mawe ngowong wong bawana langgeng sinunggih tatanawrat Anoman wonten dawuh lah kok teka dustun timen makartimu ning atase Prabu Karna Basusena kuwi ora duweni luput apa-apa tumrape Begawan Kesawa Sidi ora duwe kaluputan apa-apa ora duwe dosa apa-apa nanging kena ngapa to sababe lah kok teka dadi pusaka iki mbok rebut pusaka iki mbok jaluk saka regemaning Prabu Karna walah senggana yen ngono kowe tak mesthekake kowe kuwi durung bisa netepi jiwaning kabrahmanan ya senajan to kowe wis tau tate dadi satriya nanging kowe durung bisa netepi jiwa kasatriyanmu malah saiki kowe madeg brahmana kowe uga durung bisa netepi marang jiwa kabrahmananmu yen ngono kowe tak mesthekake kowe luput patang perkara Anoman waduh luput kula menapa Remban teka sampangke kula kasendu kados mekaten sepisan luputmu kowe wani ndhisiki marang keparenging kodrat ya kuwi srana ngrebut pusaka Kyai Kuntawijaya Danu kamangka durung mbok mesthekake kanthi taliti sartane durung mbok glijah kira-kira pusaka iki mengko yen to ngenur jajane Begawan Kesawa Sidi kira-kira aku tekaning mati apa ora merga pati lan uripe menungsa kuwi mung gumantung marang kersaning Gusti yen to pancen Gusti ngodratake lan Gusti maringi dalan matine Begawan Kesawa Sidi srana aku kena dayane Kyai Kuntawijaya Danu teges ing kono bakal sampurna pati lan uripku kena ngapa kowe tak luputke kowe ndhisiki marang perkara ya ndhisiki marang wadining Gusti kowe durung mangerteni kira-kira Begawan Kesawa Sidi mati apa ora mungsuh Kyai Kunta lah kok wis mbok saut ping pindhone luputmu sing angka 2 kowe ngiyas marang gurumu kowe ngembe marang sesembahanmu ya senajan to ora kok teges aku ngilang-ilangke senggana kowe dhewe ingkang matur ing arep mau matur kowe bakal nglebur tapak asta sartane kowe bakal suwita ngersane Begawan Kesawa Sidi nanging apa kaya ngono carane siswa kang misungsungake pangabekti ana ngersane guru kowe ngiyas aku srana kowe nyaut wujuding pusaka Kyai Kuntawijaya Danu kamangka durung karuan aku mati mungsuh pusaka iki banjur luputmu ingkang angka 3 luputmu ingkang angka 3 kowe wis wani takon sartane kowe wani njaluk katrangan ngersane Begawan Kesawa Sidi babakan besok apa matimu ing arep mau wis tak jlentrehke yen to mati
kelawan uripe menungsa kuwi mung Gusti ingkang mangerteni lan Gusti sing pirsa. Teges titah sawantah menungsa kaya aku sartane luwih-luwih kewan kaya jeneng sira Anoman kuwi ora dikeparengake mangerteni marang wadining Gusti. Nanging kuwi wis mbok langgar sartane kuwi mbok terak. Banjur luputmu sing pungkasan ora ayo kejaba. Ya kuwi wis nerak pacak sarta nerajang pepalere Begawan Kesawa Sidi. Ing ngarep mau aku njlentrehke sartaku dawuh karo kowe. Kowe kena ngundurke Kurawa, kowe kena ngundurake barisaning Prabu Karna Basusena. Nanging gunakno dedasar sarta gunakno tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Nanging kabeh kuwi mau mbok terak, sartane kabeh kuwi mau mbok langgar. Teges kowe ora pantes dadi siswaning Begawan Kesawa Sidi Anoman. Penemban sesemban kula dosa menapa ingkang badhe kula sandhang lan pidana menapa ingkang badhe kadhawahaken dhateng kadipun senggana kula mboten badhe suwulan kula mboten badhe ajri. Kowe ora arep tak kapak-kapake ya mung aku njaluk karo kowe ya Anoman gandeng kabeh perkara iki mau kowe dhewe sing nglakoni. Teges kudu kowe ingkang nampa sartane nglakoni hukum karma. Hukum karma, karma kuwi tegese tumindak. Yen kowe tumindak mangkono, kowe uga kudu wani sartane kowe kudu gelem nglakoni lelakon kang kaya mangkene. Lajeng samangke kula kadhawan menapa kula mboten badhe wigih ringa-ringa perban. Kinarya nebus dosa luputmu. Kowe tak dawuhi supaya kowe bali ning pertapan Kendali Sada laku tapa brata sing sak suwe-suwene senggana. Wis gagat enjing Kacena Nyewang Candra kang wis gumlewang ing imbanging Cakrawala maratandhakaken bilih wancine wis gagat enjang kabireng rame swaraning sato kluruk sesauran katinon wetan soroting haruna mega bang katon sumirat sumunar cahyane Bramarkata yayah netraning angga rapuh kapireng Sri Gunting angoceh hambarung kocapa kang mapan lenggah wonten madaring pecrabaan pertapan Kutha Runggu anenggih sang tapa Begawan Kesawa Sidi langotan pepagut dupi wis rumangsa nggadahi kaluputan tumrap Pandhita Kendali Sada nggih sang tapa Begawan Anoman Yursi Mayangkara senajan to sang Mayangkara estu nandhang kaluputan
nanging kaya-kaya getun geduwung maning Sang Kisawa Sidi dupi wis duka yayah sinipi dawuh marang Risang Senggono ucap amang suli kondo ing ajeng nengging wis mapan wonten ing mertapan Candramanik mandhita ing mertapan Candramanik nggih Sang Begawan Kuntawibisana nalika semanten netepi marang ujaring Sang Gunawan Wibisana ya Kuntawibisana ngenya tindak melampah mangilen tanpa wonten enggahipun ngetutke kerenteking ati jumangking suku Datanyana datan kinira Sang Kuntawibisana wis prapta wonten sak ngajenging pacrabaan Kutha Runggu eling-eling mertapan arga Kutha Runggu gadhahi panganibawa ingkang tuhu yekti ageng pramila sumunar cahyane damel sulap paningaling Sang Kuntawibisana nalika semanten arep pepeh minggah wonten ing pertapan Kutha Runggu tumrajak tanpa larapan damel kagiat sotaning Sang Kisawa Sidi Candra mas kumleweng ing manging cakramala wanci awas kaget encing rame swaraning sato kukuloro sesauran wetan soroting aruna Bawana langgeng sinunggi datana warat ora mengkota dhisik Penemban nggonku mlaku mengulon parane tanpa mandeg tanpa menggok lah kok ora kanthi nganyono-nyono aku prapta ana ing pencrabaan iki wujuding mertapan ya ingkang mapan ana sak lengahing arga Kutha Runggu iki sapa Penemban kowe sapa nuwun mangke menika wonten Brahmana ingkang rawuh wonten ing mertapan Kutha Runggu Penemban jeng andika sinten edan-edan aduh tak takoni durung mangsul magenti takon ya tepungke Penemban iki pendhita ing pertapan Candramanik ya kok Begawan Kuntawibisana panjenengan Begawan Kuntawibisana dasar kemarayata kowe sapa inggih kula pun Kesawa Sidi nggih mriki pertapan Kutha Runggu sik Kesawa Sidi inggih kasinggihan mekaten oh ya Penemban gawe kaget rasane atiku kena ngapa lah kok dadi pertapanmu ing Kutha Runggu teka mawa perbawa ingkang gedhe gawe sulap paningaling Begawan Kuntawibisana sejatine kowe kuwi sapa nuwun sewu Penemban menawi paduka Penemban Kuntawibisana nyupresa dhateng abdipun Kesawa Sidi kula menika sanes sinten-sinten kula menika namung pandhita gunung ingkang cubluk ngilmu kula pramila kula kinten sak mangke sampun ngantos paduka Sang Penemban Kuntawibisana nggadahi pamanggih ingkang linangkung dhateng kawontenan kula kosik Penemban gumun setahun jengleng sendeng maring Sang Begawan Kuntawibisana nalika semanten eling-eling titah kang wis meh telas tulise wekasan saged mangertosi marang kawontenaning alam Mantara ucap Sang Begawan Kuntawibisana saknalika lumpruk dawah kantaka depi mulat
ingkang lenggah wonten sariang sang begawan kisa sidene Sang Hyang Suman. Aduh penemban. Linali saya kadriya trias mara marang risang kadirate Rate ratune wangsa kra kembang jaya kusuma simring kawula duh mboten nginten babar pisan kula teka paduka ingkang mapan wonten ing pertapan kutha Rungguduh kulon kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk lho mangke riyin menemban teka nggadahi sloga kang mekaten mboten pukulun saestu ngantos bebasan kekalangan malaya nggen kula ngupadi dalaning ngamuksuwan sakmenika kula sampun pinanggih kelawan paduka ingkang ayomi saha momong dhateng jagatipun ingkang dipun Kunto Wibisana pramila sakmangke pukulun nulya kula nderek kula nyuwun supados pun damelaken srana murih kula saged manjing swarga loka kula pikantuk margi ingkang majar pukulun Boyapati Ndugamana teka sak mengko jeneng kita wis mangerteni sarta wis ndodho marang apa to kang jeneng kita lakoni iya Kunto Wibisana yen mancen jeneng kita wis ngiklasake sarta kepengin nyampurnakake marang urip jeneng kita marata diage jeneng ulun bakal muja wujuding pancaka suci jeneng kita ulun mestake mapan manjing swarga loka Kunto Wibisana matur gunging manuwun Bu kulun sekaring bawana langgeng sinunggi datanawrat ora pati Ndugamana sakmangke sak pengkeripun penemban Kunto Wibisana teka ingkang tedhak wonten ing pertapan kutha Runggu mboten mangling menika pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna duh penemban sesembahan kula penemban pengayoman kula sadaya lepat kula diagung pangaksami duh penemban kula paripaksa sowan ngadhep paduka sang penemban Kesawa Sidi sakmangke kula namung ngarsa nglebur tapak asta
wonten ngarsa paduka ingkang saged nyampurnakaken dhateng gesang kula. Inggih nuwun sewu. Menapa wigatos lan darunanipun namung nuhuni dhateng pangandikan saha dawuhing Jawata. Sakmangke kula kinten nggayuh saha angupadi kang winastan Wahyu Makutha Rama. Miturut dawuhing dewa Wahyu Makutha Rama badhe tumedhak lantaran paduka pandhita ing kutha Runggu. Pramila penemban gandeng sampun satata lair lan batos ingkang kula arsa midhangetaken menapa ingkang dados waradinipun Wahyu Makutha Rama menika. Kula lair lan batos lan kula sagah nglampahi menapa kemawon ingkang dados pacobanipun nalika kula sampun kasembadan nggayuh Wahyu Makutha Rama menika penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kemangi semadu sarining tawang susu angin nganti gone nuwun sewu Raden. Estunipun pepangkem Makutha Rama menika rumiyin pautatipun wejangaken dening Sang Prabu Rama Wijaya kelawan ingkang rayi inggih menika Raden Barata. Nalika Sang Prabu Rama Wijaya badhe tindak mlebet wonten telenging wana nulya negari Ngayodya katitipaken dhateng ingkang rayipun Raden Barata. Inggih, Makutha menika sampun winastan agemanipun Nalindra. Rama menika sampun mastani. Dados pepangkem menika gegaran dhateng sinten kemawon. Mboten ngemongaken Nalindra satriya lan nayakaning praja. Ugi kawula ingkang dados pangarepaning para kawula kedah saged ngginakaken pepangkem Makutha Rama. Wondene pepangkem Makutha Rama menika sinebut Hastabrata. Hasta wilangan 8 brata laku. Inggih menika laku 8 prakawis ingkang kedah nulat dhateng pambekipun setunggal. Kengaran Surya, kalih Candra utawi rembulan, angka 3 Kartika utawi lintang, angka 50 mendung, angka gangsal wujudipun angin, angka 6 geni, angka 7 samudra lan angka 8 bumi. Jlentrehipun menapa menemban Surya menika sipatipun manas nanging ugi dados serananing agesang. Tiyang ingkang sampun jumeneng Nalindra kedah tansah netepi wataking Surya. Liripun panjenenganing nata kedah amardi dhateng saisining praja supados saged tuwin sregep ing gawe ingkang wusananipun tiyang sak praja kala wau samya ngaraosaken ayem saha tentrem. Lajeng ingkang angka kalih Candra utawi kengaran rembulan. Pakartinipun rembulan menika amadangi dhateng ing pepeteng watakipun rembulan aneng semaken. Makaten ugi jumenenging nata kedah saged anetepi watak ing rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng sagung para kawula ingkang nandhang pepeteng Raden. Wondene tumindakipun saha parengkuhipun dhateng tiyang sakpraja kaanggepa dados kulawarga. Wusananipun tiyang sakpraja samya sumuyut samya sumungkem dhateng panjenenganing nata.
wahananipun praja ingkang mekaten kala wau isinipun namung nuwuhaken gemah ripah loh jinawi karo tata turta raharja. Lajeng ing angka 3 kengaran Kartika utawi Lintang kang minangka pepasraning wanci ratri ugi pepasraning ing mangsa sepi lampahipun dados panengraning mangsa kala semanten ugi jumeneng nata kedah saged demen dhateng ulah kasutapan sarta sakathing tumindak boten kenging sing lar saking kautaman. Wasana tiyang sak praja samya aniyup malumpi dhateng panjenenganing nata praja ingkang mekaten kala wau wahananipun kabegjan saha karahayon. Lajeng ingkang angka sekawan kengawasta mendung wujudipun mendung menika damel giris ing samya tumingal pakartinipun dadya panguripanipun sakathahing tetukulan nanging ugi dados pangrisaking dumadi mekaten ugi jejering nalendra kedah netepi dhateng wataking mendung jejering nalendra kedah singit nalendra kedah wingit namung wedharing pangandika muhung angegungna marang para marta nanging menawi ndawahaken bebener ayewangan tos ambau kapinde mboten kenging kula warga kulit daging kang wasana nuwuhaken mangati-ati sanjaya para kawula praja negari kang mekaten menika wahananipun kenging pun awasta negari kang luhur inggih Penemban. Lajeng ingkang angka gangsal Maruta utawi angin pakartinipun anyrambahi sak kabehing gumelar nadyan papan ingkang delik sadaya sami kawratan dening Maruta jejering nata kedah netepi watak ing angin kedah niti prisa sarta tan kena nyepelekaken dhateng sak kathing perkawis ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha nggenya ningali saliraning kahanan nyata. Angka 6 geni watakipun geni menika jejeg pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliraning kang sesinggolan kelawan geni menika kala wau mekaten menika ugi sipating nata kedah saged netepi dhateng wataking geni paring nata menika sipating angger-angger menawi wonten ingkang nerak angger-angger ing praja minangka jejering nalendra kawasa ndawaken pidana wonten ingkang angka 7 kangaran samudra watake momot sartane jembar mekaten ugi jumenenging nata kedah saged netepi marang wataking samudra nggih menika jembar sarta momot ala lan becik kedah saged kamot. Lajeng ingkang pungkasan utawi ingkang angka 8 pambeganipun bumi menika watakipun sentosa sartanipun suci dados nalindra menika dana tepi dhateng wataking bumi sarta kedah demen anggeganjar marang salirane wong kang gelem tuwin sagung lelabuh dhateng praja sarta datan gumampang dhateng hambeking para wadul. Lajeng tansah gegulang dhateng raing kasusilan ingkang mekaten menika kala wau menawi pepangkem Kutha Rama utawi Hastabrata menika pun wedharaken sarta pun jlentrehaken wusana badhe nuwuhaken katentremaning praja Raden Arjuna. Ingsun tumiling angolate Puspita metemenda kang marni mitering tanah anon sekar warsiki ngaturaken genging panuwun Penemban nanging saderengipun Raden Arjuna kundur dhateng negari Indraprastha kula suwun Raden menika wonten wujuding pusaka kula aturi nganduraken dhateng sinten ingkang kadarbenan pusaka menika wistaken dawuh Penemban.
sartane wis rampung kewajibanku. Kakang Adipati piye Kanjeng Kaka Prabu Karna Basusena ing Ngawangga sowan kula mboten badhe damel suwijining perkawis malah kula badhe asung bulu bekti glondhong miyang pengareng-areng sakmangke ngawujud pusaka kagungan Paduka Kakang Mas ing Ngawangga kengaran Kyai Kunto Wijaya Danu Kakang Mas. Jagat mangestu ora wayahmu Bathara Jagat teka dewa midhanget marang apa sing dadi paminta sartane penangise Ratu Ngawangga lah ora pati ndugama lah kok teka dadi kandhangku Madukara sing masrahke sarta ngondrake wujuding pusaka ya matur nuwun Yayi matur nuwun Yayi matur nuwun merga yen kok tanpa wujuding pustaka jamus yang jimat kalima sada besok nalika aku ngemban kewajiban nglakoni sing dadi jangkaning jagat mreng Bratayuda aku ora nduweni kekuatan apa-apa ya Janaka matur nuwun Dimas. Tata Gati Wisaya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang ing Reca Koblah Iblis lanat padha jiek-jiekan. Oh, anggonku nganglang jagat prasatriya sing gedene ngluwihi marang sakiwa tengene. Ibaratke kaya dene suket Kalanjana ingkang tuwuh ana sak tengah-tengahe tuwan suket teki. Gedhe dhewe ukurane. Raden apa kowe kang kekasih Werkudara Satra ing Jodipati Raden? Wah, ora pati ndugama nalika aku mapan wis satepining alas iki nggonku ngupati marang Slideng sartane Jlamprong adhiku aku diparani demit. Oh, demit apa kowe kuwi sapa teka wujudanmu cat katon cat ora ya pancen aku dudu menungsa nanging aku iki sukma sejati ya aku sukmaning Kumbakarna. Dadi kowe sukmane Raden Kumbakarna kadang natare Prabu dosa muka ngalengkot. Bener yo leser anu leres sababe apa mrepeki marang Werkudara ngene ya Raden. Aku njaluk senjata pitulung gelem jagatmu tak emong Raden, gelem aku tak mancing jagatmu. Aku linairake meneh ana ing jagat merga nalika aku urip biyen
aku mung ketungkul nindakake laku tapa kamangka tapa nindra wekasan aku ora ngerteni marang kananing jagat. Lah kok dewa paring dawuh yen to aku bakal anduk kasuwargan nanging ana syarate ya kuwi aku kudu linairake meneh ana ing jagat. Raden Werkudara, aku njaluk pambiyantumu Raden. Oh, aku njaluk pambiyantumu. Aku paring ana palilah tak ngemong jagatmu Raden. Wah, edan. Werkudara kuwi satriya. Satriya gagah, satane satriya landhep kaya aku arep pepanjingan demit kaya kowe. Wah, nglarake ati kowe. Aku arep wis dadi wujud kaya ngene nanging aku ki satriya. Yo. Tak paringi palilah, tak olehke kowe ngomong jagate Werkudara, nawaton wis iso glundhungke mestakaku. Wah, lakon kowe. Wah. Awas kowe. Semanten Sang Raden Werkudara ingkang wus duka yayasinipi wekasan damel srana madating kuku Pancanaka kasudaken wonten jajane sukmane Sang Raden Kumbakarna nalika semanten noyah nayuh Baskara titi mangsa kala wis nekani sukmane satring panglebur gongsa manjing mentise Sang Bratasena. Wah.